Aku nak terani apa nak kena ya gratis ya. Coba ya. Kalau cari penyakit. Tuh ini sak piro ya, sak kilan ori. Sak kilan. Mbah. Iso, Mbah? Jam 8. Ngomong-ngomongi hari lah kita cek tutupan rono neh ngono. Oh, jam 8 lah Mbak Mah itu gaene ketok ya. Jam 8 iso ngono. Heeh, Mbah. Yo, nasihat selen. Ayo. Masaran, Mbah. Enek sak kilan lho iki, Bu. Kilan. Enak. Kok ngono to munggah yo ngadeg kok ya. Dhuwur yo. Dhuwur iki ya. Ngene lho. Anu niki ya. Heeh. Dhuwure. Wis masuk dawa ya. Lumayan. Ben tambah dawa terus. Gua angkong murah. Ora banjir ya. Oh iya. Itu timur mat. Oh iya iya. Blebek kayak. Kok iki ra dosa gak. Ladenge sing nang ndi, Dik? Ning kamar kene, Dik. Terakhir neng kono iki. Nang kono wong telu enek kan lupa. Neng dhuwur anu lok. Neng dhuwur igo-igo.